Nun amit pasang Kalimantabe tinebene lho dene Demawing Tawang Tuwang sinuwun. Kelilanono ingkang ngabdi pun Suman Cemadong badhe munjuk atur rasa maduka Gusti kula sanata. Gusti Suman, kowe kena tak elekke ora? Wis bola-bali kowe ora usah munjuk atur, lah kok dadi kowe malah saiki matur ngersane Nyai Prabu Pandu. Nuwun sewu Kakang Adipati, menika wigatos lan kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika namung ngatur pamrayogi. Yo coba pamrayogamu kaya ngapa aku tak krungu. Nek pancen apik trilanan kowe matur, nek kowe mengarep rusak aja-ajak dosa ngupaya kanca memirang marang Adipati Dastaraja aja takon dosa arep picak mripatku nek ming nugel gulumu aku iso. Inggih, sepisan kemawon menika. Ya, coba. Nyun mangapunten sinuwun. Iya, Suman piye? Sak bidalipun matih Gandamana, manah kula kok radi mboten sekeca. Ngibaratipun ngadininggal jejabang wonten tepining Balumbak. Sabanjure awit kula menika ngertos dhateng pambeganipun para tetiyang Pringgondani. Kula pitados menawi Nalendra Pringgondani Prabu Trembaka menika saestu luhur bebudanipun tan prabeda penggalih paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Pandhu Dewayana. Nanging menawi nayaka nayakanipun kawulanipun perjuritipun lan putra-putra Pringgondani menika mangke ngembebayani. Inggih menawi Raden Gandamana menika mangke dumugi wonten ing Pringgondani mboten menapa-menapa, lajeng menawi dipun kroyok dening tiyang Pringgondani. Menapa mboten ateges panjenengan menika menika ngloropaken ingkang rayi Patih Gandamana dhateng juranging kasangsaran. Menapa mboten prayogi, mboten ketang lampah sesideman prajurit Ngastina tata samapta ing gati sawigaing diri. Mbok menawi wonten bobol boroting lelampahan wonten ingkang marajal saka sela selane nggaru sinuwun. Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung mangan pak ing wadya. Katri gumulung mangrempak ing wadya kurda kura. Suman, sepisan iki apa kang dadi aturmu ingsun tampa? Lah rak ngaten menika sae. Menawi dipun keparengaken sampun sinten-sinten ingkang dipun dawuhi supados mlapat tindakipun Patih Gandamana. Lilanana kangge ngetikalaken dharma bekti kula dhateng negaring Ngastina, langgen kula tresna dhateng negaring Ngastina, kula suwun kewajiban menika kula ingkang badhe nindakaken sinuwun. Apa kira-kira sira bisa saged dereng kinanten mboten mbok menawi saged menika badhe kula leksanani yen pancen bisa sira ingsun keparengake nganti para wadyabala mlapat laku ning Patih Gandamana aja nganti ana